selapanan wonten ing musala dan niku kakung semua putri yang tansah dipamulyakaken. Monggo resangan langkung rumiyin didherekaken mujahaken dalam syukur dina wonten naso dan Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmat rahmat hidayah taufik inayah riayahipun sahingga kita setuju saged sareng kembali manunggal wonten mriku majelis wonten rangka pengaosan selapanan ingkang kasanaken dhateng pengetan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi pengetan Maulid Nabi menika saestu kita sedaya tansah dipun paringi tetep iman Islamipun. Amin. Dipun kiyataken akidah Ahlus Sunnah wal Jamaahipun. Amin. Dipun paringi istiqomah ibadahipun. Amin. Dipun paringi lumbar jenar rezekipun. Ingkang kasih semono dan susah mugi-mugi hingga dipun paringi bunga. Ingkang kasih semono dan gerah mugi-mugi hingga dipun paringi sihah wal afiyah. Amin. Keluarga kita dipun paringi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra wayah pun terusaken dzurriatan thayyibah sholihah sholihat. Amin. Mugi dusun kita Piji Batelin Purworejo Jawa Tengah pun terpihak saking bencana bala malapetaka musibah. Kita kasih semua dipun uji dening Allah tansah dipun paring sabar tawakal sabar. Mugi-mugi kasih semua rupa ekonomi pun hingga dipun paringi jembar. Mugi-mugi kasih semua tabungan kredit macet mugi-mugi dipun paringi lancar. Karir-karir yang semua meredup mugi kembali segar bugar dan semakin bekar. Terima kasih semua kagungan problem permasalahan mugi-mugi walaupun pika Allah solusi jalan keluar. Mugi-mugi kita sedaya semua rawuh dipun paringi guyub rukun bersatu tiada yang bertengkar. Allahumma amin. Salawat salam mugi tansah tujuan katur dumateng panutan kita junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya bizanno yang berjaza yaumul mahsyar yaumul qiyamah berpikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Fil hasyri syafi'una Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh al-bahilu man dzikirtu indahu falam yusolli. Kanjeng Nabi dawuh sinten tiyang ingkang wonten ngandhengipun dipun maosaken sholawat kok boten kersa ndongaaken sholawat dhateng Kanjeng Nabi, monggo tiyang kalbau termasuk golonganipun tiyang-tiyang ingkang bakhil. Ngertos bakhil napa mboten Bu? Bakhil niku medhit. Bakhil niku pelit. Nah, tiang-tiang ingkang bakhil, tiang-tiang ingkang pelit niku benjang tangi jembirat saking ngalam kubur, irunge grumpung. Irunge grumpung. Sing rawuh benjang tangi saking ngalam kubur, pengen grumpung napa mancung. Pengen mancung napa grumpung. Pengen mancung.
kapan wonten asma Nabi dipun sebut giat semangat maos sholawat ndongaaken sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Fil hasri syafi'una Muhammad. Belum kompak. Nah, masa sing hadir karo suara kok dereng cocok. Fil hasri syafi'una Muhammad. Munzil khalaiqi min jahannam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kanjeng Nabi syafaate banget wani yen ummate kejegur neraka digogoni. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kanjeng Nabi laire ana ing Makkah dina Isnin 12 Maulud taun gajah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Para rawuh ingkang kita muliakan, dalem menika musala jamaah musala Al-Huda sareng-sareng ngawontenaken pengaosan selapangan ingkang kasarengaken mengeti dhateng lahiripun Kanjeng Nabi. Acara kalih niki saat menika kathah dipun pertanyakan orang, apa dasare nganake pengajian selapanan, apa dasare nganake pengetan muludan. Kathah ingkang sami nampetaken bahkan wonten ingkang wantun unggal pengetan muludan niku boten wonten dalile. Pengetan muludan tidak ada contoh dari Nabi. Mulane pengetan muludan wonten ingkang ngukumi bid'ah. Ulama-ulama wonten ing jazirah Arab ngantos dene ulama-ulama teng Asia ngantos teng Indonesia sami maringi jawaban. Onate mireng jawaban napa dereng? Pancen dereng tak waca. Ulama-ulama wonten ing jazirah Arab ngantos teng Asia ngantos Indonesia sami paring jawaban. Jawabanipun al-ihtifal bil maulidis syarif la yahtaju ila haditsin sahih bal yahtaju ila qalbin sahih. Mengeti dinten kelairanipun Kanjeng Nabi
ngawontenaken haflah majlis pengetan Maulid Nabi menika la yahtaju ila haditsin sahih. Boten dipun butuhaken hadis-hadis ingkang sahih. Bal yahtaju ila qalbin sahih. Balik ingkang dipun betahaken menika malah justru ati ingkang sahih, ati ingkang sehat. Terus mengerti dinten kelahiranipun Kanjeng Nabi mboten usah goleki hadis sahih. Sing penting atine sing resik. Ati sing resik niku dos pundi? Napa mlih kok kelahiranipun Kanjeng Nabi? Wong selagine laire paijan teng Besole niku mon sing telek kathah napa mboten? Kathah napa mboten? Kathah do mara do teka. Ana sing gawake urung bantal, ana sing gawake spray, ana sing gawake napa guling, ana sing gawake popok. Nggih napa mboten? Do maringi ngadu, ana sing ngamplopi barang. Niku selagine laire paijan tembel suwi. Padahal sing kelek kuwi dereng ngerti paijan kuwi sok gedene dadi apa? Apa dadi kiai, apa dadi maling, apa dadi pengusaha, apa dadi pedagang, apa dadi petani, calon koruptor apa ora ngerti. Napa mleh kok lairipun Kanjeng Nabi Abu Lahab. Abu Lahab itu terkenal tiyang kafir. Bahkan tiyang ingkang musuhi dhateng Kanjeng Nabi. Niku mawon saged mendhet kemanfaatan saking lahire Kanjeng Nabi. Merga napa Abu Lahab niku rumiyin nate bungah nalika Kanjeng Nabi lahir. Ngantos dipun damelaken sikiran. Idza kana hadza kafiran ja'adamuhu wa tabat yadahu fil ja'imi mukhallada. Idza kana hadza kafiran ja'adamuhu wa tabat yadahu fil jahimi mukhallada. Sareng sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashab bimam qad wahada. Wal ali wal ashab bimam qad wahada. Atta annahu fi yaumil itsnain daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada. Atta annahu fi yaumil itsnain daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada. Yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashab bimam qad wahada.
ashabi man qad wahada faman kana bil abdil ladzi dola'u marihi bi ahmad masruran wa madamu wahida faman kana bil abdil ladzi dola'u marihi bi ahmad masruran wa madamu wahida bi ahmad masruran wa madamu wahida Salli wa sallim iman ala mada salli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada idza kana hadza kafiran ja'adamuhu wa tabat yadahu fil jahimi mukhaladan. Syiiran niki nerangaken Abu Lahab. Abu Lahab menika seorang kafir bahkan memusuhi datang Kanjeng Nabi. Ananging nalika rumiyin Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku dipun kabari kalih budake ingkang asma Suwaibah. Pak Abu Lahab nuwun sewu nika keponakan panjenengan nembe mawon lahir. Garwane adik panjenengan Abdullah Aminah nembe babaran. Lajeng niku Abu Lahab tanglet. Laire lanang apa wedok? Suwaibah jawab, laire jaler Pak Abu Lahab. Niku si Abu Lahab niku wajahe langsung mencengeh. Wajahe langsung ketinggal bungah, ketinggal seneng. Terus zaman jahiliyah niku kapan kagungan putra kok jaler niku bungah. Tapi yang kagungan putra kok estri susah. Mbuh napa niku. Padahal wong lanang-lanang niki nek lanang wong wedok jane nggih sumpah. Butuh. Nggih napa nggih? Wong wedok mari sumpah ya. Wong lanang-lanang niki nek lanang wedok nggih sumpah. Wong wedok wong lanang nggih sumpah. Nek ana kalane wong lanang mari sumpah ya, wong wedok mari sumpah ya. Abu Lahab nampi kabar saking Suwaibah duwe keponakan jaler niku langsung bungah, langsung seneng. Napa wujudipun bungah? Si Suwaibah niki langsung dimerdekake. Suwaibah niku seorang budak langsung dimerdekake. Wis ngene Suwaibah kanggo bungah-bungahku atas kelahirannya ponakanku jeneng Muhammad, sampeyan mulai dina iki tak merdekake. Saiki sampeyan ora budak meneh ning ana syarate sampeyan kudu ngomong Muhammad. Nyusoni Muhammad. Sampeyan tak merdekake wis mulai dina iki sampeyan ra usah pisan-pisan ladeni aku. Nek aku kepengin ngombe tak gawe dhewe, nek aku kepengin sego goreng ya tak goreng dhewe, nek aku kepengin jangan tak jangan dhewe, engko nek klambi greget ya tak umbah-umbah dhewe. Wis sampeyan wis merdeka saiki. Kamu kok zaman saiki sing jeneng merdekake budak. Merdekake budak niku senilai unta setunggal. Merdekake budak setunggal niku senilai unta setunggal. Unta setunggal pinten Pak Ngadi? Gawe pinten? Betul ngantos sekitar selangkung ngantos 3 juta.
Jadi Abu Lahab itu merdekake Thuwaibah niku padha karo ngetokake biaya, ngetokake duit 25 sampai 30 juta. Kira-kira mulut dan bengi iki entek pinten iki? Luwih. Jadi Abu Lahab semonten iku. Mulane nggih mboten maitu ata annahu fi yaumil isnaini daimah. Padahal sing jeneng Abu Lahab niku pun dinas wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallad. Pun dinas teng neraka dilebokke neraka jahim mukhallada kanthi sak jege sak lawase. Ata anahu biyau mirisnei daimah. Nah, saben-saben dinten Senin mulai malam Senin niku lajeng yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmad. Siksane teng alam kubur dientengno Gusti Allah. Saking drijine iki saged ngedalaken toya. Saged ngedalaken toya kanging dipun sep-sep. Saged dipun sep-sep. Lah niku pikantuk pengenteng-enteng kados ngaten lisururi bi Ahmada sebabe bungah nalika lahiripun Kanjeng Nabi. Lho selagine wong kafir mawon bungah atas kelahiran Kanjeng Nabi itu saged pikantuk kemanfaatan. Saged dientengno siksane kubur. Napa malih pamadzatu bil abdilladzi tulamrihi bi Ahmad masruran wa matan wahid. Napa malih kok tiyang kala bener-bener muwahhid. Tiang-tiang kalau laras-laras iman dateng Allah, iman dateng Kanjeng Nabi, napa malih ngestokaken dawuhe Kanjeng Nabi, napa malih kok ndalu niki kersa ngawontenaken mulungah. Langkung-langkung benjang teng akhirat niku muga-muga diilangi siksane kubur. Allahumma amin. Saged mlebet swarga sareng-sareng Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Panci kathah sanget dawuh-dawuhipun para alim, para ulama ngerti babagan pengetan muludan menika. Setunggalipun contoh dawuhipun sahabat Abu Bakar Siddiq. Mangkana sahabat Abu Bakar dawuh man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sahabat Abu Bakar niku sahabat ingkang paling kandel imanipun. Sahabat sing paling kandel imane. Dadi mboten wonten sahabat sing imane langkung kandel tinimbangane sahabat Abu Bakar. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku sing iman pertama kali ni sahabat Abu Bakar. Mengantos sahabat Abu Bakar niku pikantuk gelar As-Siddiq. Pikantuk gelar As-Siddiq sahabat Abu Bakar saking temene, saking yakine dhateng Kanjeng Nabi. Sahabat Abu Bakar itu dawuhake sing sapa wonge ngetokake dhuwite utawa bandane seniret sak dirham kangge maos lahir riwayat sejarah Kanjeng Nabi, mongko wong mau besok dadi kancaku nang swarga. Ngetokake duwite bandane senilai sak dirham. Sak dirham niku pinten? Sak dirham niku tak kira nggih akeh wong. Sebule sak dirham niku mung 4.500. Kathah terus kedhi. Kathah apa sekedhi? 4.500.
Jadi ora perlu 30 juta. Malah sing penting napa? Sing penting urun. Sing penting urun mboten kudu akeh. 4.500 wis dadi kancane sahabat Abu Bakar benjang dan swarga. Iki urunan dalu niki benjang leres-leres dadi kancane jejer kali sahabat Abu Bakar Siddiq benjang dan swarga. Allahumma amin. Astunipun kuatah sangat dalil-dalilipun pengetan muludan. Lamun sing do ngomong-ngomong bid'ah ra dalil mungkin le ngaji dereng dumugi. Le ngaji dereng tekan to dereng diwaca kitab iki. Menawi midharak sejarah ingkang mengeti muludan pertama kali secara pribadi niku malah Kanjeng Nabi piyambak. Bukan orang lain, Kanjeng Nabi piyambak ingkang mengeti dinten kelairane Kanjeng Nabi. Mila wonten satunggalipun redaksi hadis ingkang ngendikaken Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil Itsnain. Setunggal wekdal wonten sahabat ingkang nyuwun pirsa dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kenging napa saben-saben dinten Senin panjenengan kok poso. Panjenengan kok siang. Napa sebabe Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab fihi wulidtu. Saben-saben dina Senin aku poso iku sebabe ana ing sajroning dina Senin iku lan dina kelahiranku. Cara gampange dina Senin kuwi dina lairku. Menawi Kanjeng Nabi ngendika kados mekaten berarti Kanjeng Nabi le poso dinten Senin iku nggo mengeti dinten kelairane Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi lair dinten Senin. Dados pengetan dinten kelahiran iku sampun dados tindak lampah, sampun dados sunahipun Kanjeng Nabi. Menawi netik saking hadis menika. Lah Kanjeng Nabi anggenipun mengeti dinten kelahiran niku mawi siang mawi poso. Niku Kanjeng Nabi le marai ngangge poso nganggo siang. Lah sing nyonto sak karepe dening jenengan dijake muludan ngaten kok kurang marem ajeng nganggo poso nggih monggo. Nah, mengeti dinten kelahiran menika nggih sifatipun umum boten khusus Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi laire dinten Senin, mulai poso dinten Senin. Bami jenengan kepengin nyontoh, aku laire dina Kemis, aku le poso tak dina Kemis kanging. Berarti nyontoh Kanjeng Nabi. Senajan to le poso Kemis ora Senin. Ning niate nyontoh Kanjeng Nabi. Lah nek le poso kudu Senin berarti sing laire ora Senin mboten iso nyontoh. Mboten saged nyontoh. Mila sifatipun lajeng umum. Kanjeng Nabi lair Senin, le poso dinten Senin. Lah sing lair dina Setu, le poso dina Setu. Sing lair dina Ahad, le poso dinten Ahad. Kenging diniati nyontoh tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Lale nyontoh niku langkung jembar malih. Lah nek poso ya ora kuwat kangge nyambut gawe nang sawah umpaminipun. Lah saged dipun gantos mawi lintunipun kangge pengetan dinten weton boten kudu mawi poso. Lah mawi napa nggih mawi napa mawon sing penting amaliyah kala wau ndadosaken pikantuk ridane Gusti Allah.
Kanjeng Nabi nggih pun mucal, nggih pun nyontoni mawi poso. Lan dilarang sing dicontoni wong ora kuat poso. Nggih mangan mawon, yuk diganti nganggo sing duwe. Tak gantine nggo salat sunah kenging. Iki dina Setu pas itu aku tak nambahi salat sunah, salat duha 12 rakaat kenging. Saben dina Setu makin nambahi nindakaken salat duha 12 rakaat. Gunane dinten Kelainan. Nek salat ping 12 rakaat ki ora rampung-rampung ora gegarap sawahe. Turya saya. Nek diganti litune napa? Diganti maos sholawat. Wis tak maca sholawat. Sholawat apa sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak maca sholawat Jibril kaping 1000. Ya ora marang nek sholawat Jibril tak tambahin nariyah ping 4400 sekaligus. Nek kuat monggo. Nek lo terang-terangan ora kuat. Jadi mau sholawat kenging poso kok yo abo, salat duha kok yo sayang. Maca selawat ping akeh kok yo menir. Nanging pun mawis napa sedekah. Aku lahir dina Rebo. Makin saben dina Rebo jenengan cukup beto arta 5.000-an 5 lembar. Makin ngadeg teng arep pasar Sopone Pak Bani Suku. Bro tanggane kok nyayu 5.000 butuh janganan. Saya lho mboten. Saya kok napa ora lakoni. Niku pengetan dinten iki yo 5.000 butuh janganan iki dina wetonku. Kenging ngoten niku. Sing penting napa mawon pikan, sing penting amal ya kula pikantuk ridane Gusti Allah. Sing penting dinten kelahiran, dinten napa pengetan Maulid Nabi iki sampun nate dipun tindakaken, dipun lampahi dening Kanjeng Nabi. Lha Kanjeng Nabi dawuh, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sapa wonge urip-urip tindak lakuku mongko iku dadi tandha mahabbah tresnane wong iku nyang aku. Sing tresno karo aku besok bareng aku mlebu swarga. Iki kula panjenengan dalu kira semua ngawontenaken Maulid nabi kang semua hadir eswesu kagolaken tiyang semua mahabbah cinta dhateng Kanjeng Nabi benjang teng akhirat saged jejer sareng-sareng mlebet swarga sareng-sareng kaliyan Kanjeng Allahumma amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi lahir niku rumiyin panji kawontenan Mekah menika zamanipun zaman kebutuhan. Zaman kebutuhan iku nek cara Arab niku jahiliyah. Tapi astunipun sampun wonten tanda-tanda. Kalau sampun dipun waos patuban kula waos malih. Wa kusiyatil ardu ba'da turijat biha minan nabati ulalan sundusiyah wa aidatis thimar wa atana syajaril jani jannah wa natawat bihamdi kullu tabbatin li quraishin bihrisa'il al-sunil arabiyyah.
Wakusyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati khulalan sundusya. Cara ringkesipun nalika Kanjeng Nabi badhe lahir, bumi niki dipun paringi pakaian dening Allah. Napa pakaianipun? Pakaianipun niku minan nabati khulalan sundusya, dipun pakai kanthi tetumbuhan atau cecukulan ingkang ijo royo-royo. Terus Kanjeng Nabi menjelang badhe lahir niku donyane berubah. Ingkang wawunipun Arab niku kering kerontang tandus, anane mung watu karo pasir. Nalika Kanjeng Nabi badhe lahir niku dumadakan lan napa bumine donyane Arab niku kathah wit-witan sing sami tukul. Ba'datu lijat biha minan nabati khulalan sundusiyah. Jadi panci sampun ketinggal ngoten niku menjelang Kanjeng Nabi badhe lahir. Wakusiyat lan den pakai apa al-ardu bumi ba'datu lijat biha ing dalem sawise lawase kepailan minan nabati saking pira-pira cecukulan khulalan sundusiyah, pira-pira pepaes kang bangsa sutra aluse. Maksude godhong-godhongku ketinggal ijo royo-royo. Jenengan teng mriki nek pas musim Jawa ku ningali wetan pegunungan kan ijo royo-royo. Pepaes kang bangsa ijo royo-royo teng sebelah wetan mriku niku nek pas musim nika musim rendeng, musim penghujan kan ketinggal ijo royo, ketinggal alus, kadang mengkilat kaya kados sutra. Niku bumi Arab nggih rumiyin kados ten menjelang kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mboten ampun niku mawon wa aina atis timaru wa antana syajarul jani jannah. Wa aina atilan padha mateng apa astimaru pira-pira woh-wohan. Wa atna sajaru lan cendhek apa asajar wit lil jani jana gampangake kedue wong kang padha ngunduh. Dadi wit-witan napa semanten sak sabripun ijo royo-royo lajeng wonten buahipun. Buahe nggih langsung mateng. Buahe dadi tukul ana godhonge terus langsung kembang terus wonten buahe. Dadi Kanjeng Nabi lahir niku wit-witan niku pun dawe. Buah-buah nggih pun kathah. Kathah ingkang sami mateng malah cendhek-cendhek. Wa nasjaru lil jani jana. Dadi tiyang kang badhe munduh niku sekecok, mboten kangrang penekan petekelan. Ngertos petekelan mau mboten? Kecok petekelan ki jane jalan apa estri. Jadi wit-witan pun maringi tanda. Wonten malih sak ngandhapipun wana taqat bi hamlihi kullu dabbatin li quraisin bi fisahil al-sunil arabiyyah. Wana taqat lan padha ngucap bi hamlihi kelawan kekandutane Kanjeng Nabi apa kullu dabatin saben-saben dabah utawa kewan li Quraisyin kedue wong Quraisy bi sahil al-sul Arabiyah kelawan cetane pira-pira bahasa Arab. Menjelang Kanjeng Nabi lahir niku kewan-kewan saged berbicara kanthi bahasa Arab ingkang fasih. Upami benjang-benjang Kanjeng Nabi badhe lahir dalem niki kewan-kewan kathah kang sami bertasbih. Kathah sing do tetembangan do nyanyi-nyanyi. Do maca tasbih, do maca zikir. Niku kewan-kewan dalu menjelang kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mulane terus enten tetembangan itu
rahatil adyaru tasdu filaya lil maulidi wa bari unnu riyabdu mikma'ani ahmadi filaya lil maulidi filaya lil maulidi pun semakin mawon dari rampung itu. Sing penting niki rahatil abyaru tasdu. Rahatil padha seneng-seneng, padha bunga-bunga apa al abyaru manuk-manuk. Dadi niki sing nggih wakil teng mriku niku bahasane manuk. Al abyaru pira-pira manuk. Ning jane mboten manuk tok sing bunga. Wedhus nggih seneng, sapi nggih seneng, onta nggih seneng. Manuk-manuk nggih seneng, mung sing ketok seneng niku manuk iki do mabur-mabur menika nggih. Wedhus-wedhus itu seneng kidang nggih bunga kelairane atas kelairane Kanjeng Nabi. Rahatil abyaru rahat padha bunga-bunga apa al abyaru pura-pura manuk tasdu lan padha tetembangan padha nyanyi-nyanyi. Rupane nggih maos zikir, maos tasbih, maos hauqala wilayah mil maulidi ing dalem wengine kelairane Kanjeng Nabi. Wong manuk wae seneng. Kewan-kewan padha bunga atas kelairane Kanjeng Nabi. Mosok awake dhewe rumate kok ora gelem. Berarti kalah karo manuk. Kalah karo kewan. Wong sing kewan wae bunga-bunga. Lah kita sedaya umat Islam kapan nampi rahmat, nampi fadl anugerah saking Allah niku dipun dawuhi bunga-bunga. Dipun dawuhi seneng-seneng. Nikmat-nikmate nikmat ya kuwi atas kelairane Kanjeng Nabi. Kautusipun Kanjeng Nabi. Qul bi qadarillahi wa bidzalika falyafrahu. Qul bi qadarillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Qul kandakna Muhammad bi fadlillahi kelawan fadl anugerah Allah. Bi rahmatihi lan kelawan rahmati Allah. Fa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono fadl lan rahmat fal yaqrahu mongko padha bunga-bunga sira kabeh. Mulane kita sedaya ngawontenaken muludan iki pertanda yen awake dhewe niki bunga seneng atas kelahirane Kanjeng Nabi. Seneng dateng kelahiran Kanjeng Nabi nuduhke yen kita seniki mahabbah cinta dateng Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku teng Al-Barzanji dipun alem. Sinten sing alem? Syekh Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji. Syekh Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji anggenipun ngambola dhateng Kanjeng Nabi ngaten. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta isiru wa ghali anta misbahus suduri sarang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta
anta misbahus suduri, anta misbahus suduri. Marhaban ya nurul aini, marhaban jadal husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairan da'i. Syekh Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzazi anggenipun kalenggono dhateng Kanjeng Nabi datkan anta syamsun anta badrun. Anta utai panjenengan Kanjeng Nabi iku syamsun kaya dene srengenge. Kanjeng Nabi dipun ibarataken kaya dene srengenge ing dalam kemanfaatane. Napa kemanfaatane srengenge kathah sanget. Niki tiyang Soko, tiyang Piji Besuli. Niki sami do butuh srengenge napa mboten? Butuh srengenge napa mboten? Do butuh srengenge gumbalan teles bisa dadi garing. Nggih napa mboten? Sego-sego basa turah-turahan niku sesuk dipepe dadi garing. Nggih napa mboten? Linjo-linjo dibebek dadi emping. Wit-witan nobong niku basa gedhe dadi empring. Basa wetenge mules kebelet. Ora nyambung suwe-suwe. Boleh sambungannya angel. Sedaya butuhaken srengenge. Nggih anten tiyang sakwenehipun tiyang sing boten seneng kalih srengenge niku nggih wonten. Sinten niku? Sinten niku? Niku wong beleken. Tiyang sing saweg sakit mripat niku ora seneng karo srengenge. Sebab napa silo nek makna ningali srengenge silo. Lah tiyang sakit mripat, tiyang beleken niku mboten seneng karo srengenge. Ana wong kok ora seneng karo Kanjeng Nabi, mbok menawa nggih isih ana penyakite niku. Muga sing ana penyakite hilang penyakite Allahumma amin. Tambah mahabbah, tambah remen, tambah tresno dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun. Anta utai panjenengan iku badrun. Enten Pak Badrun. Badrun itu apa maknane? Badrun itu maknane bulan purnama. Bulan purnama. Jadi bulan itu kan wonten 3 jenenge. Wonten hilal, wonten qamar, wonten badrun. Nah hilal niku bulan tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 niku jenenge hilal. Lan ahli-ahli ru'yah niku nek netepaken tanggal niku le nyebut muni hilal mboten muni hilal. Tinggi hilal sekian ngoten niku. Jadi sebutane hilal tanggal 1 ngantos dumugi tanggal 3. Sekawan ngantos dumugi 13 niku jenenge qamar. Qamar niku nggih maknane bulan. Lan ana wong jenenge Qamaruddin, bulane srengenge. Lah wonten sing jenenge Badrun utawa Badar. Badrun niku tanggal 18, gangsal 16 Ayamul Bid niku jenenge Badrun utawa Badar.
karena nek pun tanggal 17 enggak balik kok marmele. Balik wonten hilal, wonten badar, badrun, wonten kok komar. Anta badrun dapat Kanjeng Nabi dipun umpamaken, dipun gambaraken ing dalem manfaate kaya dene badrun, kaya dene bulan purnama. Bulan purnama niku kepripun? Wong biyen niku ki zaman dereng enten listrik. Lampu niki zaman minal sendiri mbak pelongin was pelongin ngono niku seneng nek enten bulan. Dari bulan purnama niku do jagongan teng jaba nang cakro nang jembatan apa gelar kloso. Zaman kula alit iku nggih ngoten niku. Teng pupungan siang sami ngaji kalih simbah itu nggih. Mas Kiai lek ngaji nang jaba wae mumpung bulane ketok. Ngaji sebut gendang borang mbok cetha borang bari do ngopi bareng-bareng kita nikmat banget. Gelar kloso ngaji sak bisa-bisane wis do muni berarti gawe kewedan mbok teh mbok kopi ning kerep-kerep kayane kopi iki bar do nglenteng wong tuwa kita do udut mandut ngoten bul ngoten kita enak banget kita enak banget zaman biyen niku gara-gara enten bulan gara-gara wonten do seneng karo bulan. Lawang biyen kapan wonten bulan niku seneng. Sakniki pun jane nggih seneng mung kalah karo listrik. Jane nggih seneng nek bulan wong yo padang nggih naon mboten. Nggih. Mula rutin kan tentang bangan niku. Kangen nyanyian saking nasi daya. Marilah mari hai kawan nikmati indahnya bulan. Bersukaria berdendang asik santai kosidahan. Kamu tahu betul? Biar enten yang waktu itu terbitan saking nasi jajan. Niku buktikan apa berarti wong biyen nek ana bulan niku seneng. Marilah mari hai kawan nikmati indahnya bulan bersukaria berdendang asik santai kosidahan ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa firlana ma madho ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa firlana ma madho wasi'al karami. Kathah sing remen kalih bulane ya no sing ora seneng karo bulan. Sinten? Nah niku. Sing ora seneng maling. Normal iki maling kok bulane padang ya kok nangis. Tas itu maling. Lah sing ra seneng nggih niku maling niku. Oh niku Kanjeng Nabi gambaranipun kados mekaten. Terus anta syamsun anta badrun anta iksirun wa ghulun. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta nurun fauqa anta utai panjenengan itu nur cahaya fauqa nuri di atas cahaya. Kanjeng Nabi niku cahaya di atas cahaya. Mulane srengenge mawon mboten wonten nyemporoti Kanjeng Nabi. Pas nalika Kanjeng Nabi dijak berdagang kalih pamane Abu Thalib niku badhe teng negara Syam niku mboten siyos keranten kepanggih kalih pendhita. Kalih pendhita sing jenenge Bukhairah. Bukhairah iku lanang mboten wedok. Bukhairah iku lanang pendhita.
Nah, itu Pendeta Bukhairon itu ngertos ada tanda-tanda kenabian di dalam diri Kanjeng Nabi Muhammad. Kantos nanten dereng dados nabi, dereng kawisuda, dereng kaangkat dados nabi, Kanjeng Nabi tasih neng ngantos alit. Dan itu salah satu tandanya niku nalika srengenge nyemporoti Kanjeng Nabi tapi wonten mega sing ngawi-ngawini. Wonten mega sing nutupi. Niku mboten berarti napa Kanjeng Nabi sing mboten wani kesemporotan mboten berarti Gusti Allah sayang karo Kanjeng Nabi ndak ireng ngoten mboten. Pancen srengenge sing mboten wani nyemporoti Kanjeng Nabi. Kok srengenge nyemporoti Kanjeng Nabi, srengenge sing ajur malah. Srengenge sing meledak. Sebab napa? Tak wonten hadis sing ngendikaken laulaka ya Muhammad ma khalaqtul ardh. Dipare lamun ingsun Allah ora nitahaken sliramu Muhammad, yakti ingsun Allah ora nitahaken bumi saisine termasuk srengenge. Atus srengenge niku wonten dadosan saking pertilane Nur Muhammad. Kala srengenge mboten wantun nyemporoti Kanjeng Nabi. Mboten wantun. Anta nurun fauqa nur, anta iksirun wagoli, anta misbahus sujudi, anta iksirun wagoli. Itu maknanipun ngeten. Ajaranipun Kanjeng Nabi bagaikan mutiara. Ajarane Kanjeng Nabi bagaikan mutiara. Mutiara niku barang sing larang regane. Barang sing larang regane. Wong iki Mas ron gram leboke dompet nggih napa mboten? Ana tulisane dompete prau utawa monggo Mas. Utawa padi. Utawa sambas. Leboke dompet. Dompete leboke kotak. Kotake digembok. Kotake leboke lemari. Lemarine dikancing. Kan lemarine dilebokke nang kamar. Kamare dikai lawang, lawange ya dikunci. Nggih napa mboten? Mas rong grame semono le napa le nyimpen kuwatir ana maling. Lah ajaranipun Kanjeng Nabi Ahlus Sunnah wal Jamaah niki nggih diibaratake kados dene mutiara niku. Kula kedah dipun jagi kemurniannya. Aja nganti terkotori, jangan sampai keruh. Lah mila kangge jaga kemurnian Ahlus Sunnah wal Jamaah iki, ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah wonten ing tanah Jawi nalika semanten lajeng damel wadah. Dadi orhane napa Ahlus Sunnah wal Jamaah itu adalah sebuah keyakinan, sebuah akidah yang suci yang harus dijaga. Mulane kudu dijaga. Nah, mulane ben aman niku kudu digaweke wadah. Lah napa wadahipun ulama-ulama lajeng damel organisasi tahun 1926 dijenengi organisasi Nahdlatul Ulama. Mila Ahlus Sunnah wal Jamaah niku akidah, Nahdlatul Ulama niku wadah. Mila kita sedaya iki sami nderek dhateng Nahdlatul Ulama. Penting nderek Nahdlatul Ulama. Lah sinten pendirinipun Hadratus Simbah Haji Hasyim Asy'ari Tabwiren Jombang. Hadratus Simbah Haji Hasyim Asy'ari niku damel organisasi Nahdlatul Ulama boten piyambakan, tapi kathah para ulama-ulama
ingkang menyepakati ing antawisipun panjenenganipun Simbah Kyai Abdul Wahab Hasbullah tambah beras Jombang, Simbah Kyai Bisri Samsuri Denanggal Jombang, Simbah Kyai Fakih Mas Kumambang niku saking Gresik, Simbah Kyai Mas Alwi Abdul Aziz Surabaya, Simbah Kyai Ridwan Abdullah Surabaya, Simbah Kyai Maksum Lasem, Simbah Kyai Raden Asnawi Kudus, panjenenganipun Simbah Kyai Abdul Halim saking Majalengka Jawa Barat. Kathah para ulama-ulama ingkang derek mendirikan Nahdlatul Ulama. Lajeng ngemot-emot dawuhipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, la tastami'u ummati ala dhalalah. La tastami'u ummati ala dhalalah. Iku nek maknane secara tekstualipun niku umatku ora bakal nyepakati perkara kesasar. Niku tekstualipun, tapi konseptualipun hadis niku kan la tastami'u ulama ummati ala dhalalah. Ulama umatku ora bakal nyepakati perkara kesasar. Contoh gampang ngoten. Tak terangke napa memudah-mudah kami bingung tok jenengan mung ngerti bahasa dereng paham bahasa Arab. Terus yang kesepakatane para ulama kan umat Kanjeng Nabi niku dijamin kebenarannya. Kula wangsuli kapan kesepakatane ulama umat Kanjeng Nabi niku pun dijamin kebenarannya. Tapi yang kesepakatane umat Kanjeng Nabi dereng dijamin kebenarannya. Nek sing sepakat mung umate dereng dijamin. Tapi yang sing sepakat iku ulamae pun dijamin kebenarannya. Nah, sing Kyai Hasyim Asy'ari mendirikan Nahdlatul Ulama niku sareng-sareng ulama lintunipun. Berarti maknanipun Mbah Hasyim Asy'ari damel Nahdlatul Ulama niki sampun kesepakatan kalih para alim para ulama Nahdlatul Ulama, damel Nahdlatul Ulama. Jadi pun disepakati. Mbah Hasyim Asy'ari sampun sepakat, Mbah Kyai Abdul Wahab Hasbullah nggih sepakat, ulama-ulama sampun sepakat atas berdirinya Nahdlatul Ulama. Kalau kita sedaya nderek dhateng Nahdlatul Ulama niku sampun nderek dawuhe Kanjeng Nabi, nderek anjurane Kanjeng Nabi. Sebab teng Indonesia iki organisasi sing disepakati dening para alim para ulama nggih namung Nahdlatul Ulama. Banyak organisasi Islam akan tetapi tidak berdasarkan kesepakatan para ulama. Yang disepakati oleh para alim ulama cuma Nahdlatul Ulama. Tapi jenengan teliti organisasi lain, organisasi Islam yang lain, paling cuma sebagian. Organisasi ormas Islam yang lain monggo jenengan teliti. Tapi yang Ahlus Sunnah Nahdlatul Ulama niku panci leres-leres sing sepakat para alim para ulama. Yang kita kersa nderek Nahdlatul Ulama niki berarti sampun nderek dawuhe Kanjeng Nabi, nderek anjurane Kanjeng Nabi. Walaupun saat menika Nahdlatul Ulama nggih tasih dipun goyang. Enten sing goyang mriku mriki diarani warna-warna. Itu janjane mung kepengin ngebruke menghancurkan Nahdlatul Ulama niki. Kula kita sedaya sing kenceng anggenipun nyekeli sarunge kiai, sing kenceng anggenipun nderek dhateng para alim para ulama. Umpama kok pancen ana sing salah, ana sing luput niku insyaallah cuma orangnya, oknum-oknumnya, bukan organisasinya. Nek organisasinya insyaallah tetap bersih, organisasinya tetap leres.
Sing salah biasanya oknumnya, orangnya biasa. Kata ini, kita terkesan ke zaman kados kata nggih kedah ngatos-atos kata pengaruh-pengaruh ingkang badhe menghancurkan Nahdlatul Ulama. Niku makin berarti kepripun? Makin karena organisasi terbesar di Indonesia kan Nahdlatul Ulama. Sedangkan Nahdlatul Ulama itulah organisasi yang selalu erat kerjasama dengan pemerintah. Harapan mereka kan untuk menghancurkan NKRI niku saged lewat Nahdlatul Ulama. Yen NU wis ambruk, NU wis bubar, engko bisa ngebruk ke Pancasila. Yen Pancasilane wis ambruk ku NKRI ini bubar, iku yo harus arep digawe negara khilafah. Ajeng digawe negara sing berdasarkan Islam jadi iki model khilafah kita sedaya niki agama nggih penting tapi wawasan kebangsaan itu nggih penting. Saat ini kita penting sangat mempelajari wawasan kebangsaan. Sepados napa kita iki boten enggal-enggal terpengaruh, tidak mudah terpengaruh dengan guncangan-guncangan, dengan berita-berita teng WA, teng Facebook, teng YouTube. Niku nek awake dhewe mboten merapat dengan para alim ulama, niku makin bingung. Oke, Pak Yahya kok dituduh korupsi menggunakan dana haji padahal dari mesti. Dana haji digelontorkan untuk Nahdlatul Ulama. Saat ini kan kabarnya lebih ngoten niku. Begitu saja kedah ngatos-atos. Kita sering tabayun, sering tanglet merapat dengan para alim, para ulama. Sepatus napa ngertos ingkang sak leresipun. Para rawuh, para sedaya kang kita mulyakaken, pun ing dalem menika kita sedaya sareng-sareng hadir dengan pengetan Maulid Nabi. Mugi kita sesu tansah dipun gulungaken umatipun Kanjeng Nabi. Dipun tetap iman Islami, garis kini soleh-solehah putra wayahe, husnul khotimah akhir hayati. Allahumma amin. Bilingatan pengawasan dan menika mugi lan faedah hidup manfaat maslahah bidini wa dunya wal akhirah. Allahumma bismillahil kata kekirangan waktu dan Allah wa yakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wasallallahu wa ta'ala an kulli ashabi sayyidina Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa ni'mah wa yukafi'u mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khataa'ana kullaha wa dhunuba baina wa وأسئلتنا وجدتنا ومشايخنا ومشايخنا واغفر لكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا الله بركاتي هذا المجلس لذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين أو عبادك المتقين أو عبادك الفائزين أو عبادك الكريم واجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم شر غير إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ميسر ولا تعسر ويا مجمل ولا تجمل ويا ميسر ولا تعسر ربي تمن بالخير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تسأل بها هذا المصلى مصلى الهدى بسم وجميع بيوت الحاضرين والحاضرات في هذا المجلس مأمورة بالنور والهدى والرحمة والهداية والبركة والفتوحات والفضل وكثرة الأرزاق والاستقامة والعافية والصحة وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا
dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabulan bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala